Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gus Tajib Official. Saya nge-live Jan sip kuwi nek nge-live ki ya sip sahdu dekengane Pak Prabowo ya sip lah nek live streaming bersama Gus Tajib Official. Tor ya sip kuwi lho guys, arep bodo kudu live. Tor nek live Gus, heeh. Kulon Progo selamat malam juga Gus. Pokoke nek live streaming karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Apik bayaran tur ya heeh. Tur nek live streaming ki dekengane Pak Prabowo. Apa meneh TKI THR Pak Prabowo. Tur nek live streaming ki sip kuwi. Malam-malam live streaming ora udan lako wingi banjir. Tur ya nek live streaming karo Gus Tajib ki ya sip. Guse Paseban live Gus, heeh. Tur nek dadi Gus Tajib, Gus nama panjangnya Gus Ana Mustajib Official. Guse Paseban Bantul Barat. Kan kene Bantul Timur, Paseban kan Bantul Barat. Ya beda guys, termasuk heeh. Ter nek live streaming apa meneh live streaming pengajian. Live karo Gus Tajib. Ya termasuk iki ya kaya Habib Syekh kae live selawatan. Nek Gus Tajib live pengajian sesuk. Tur nek live streaming ki ya jos. Bayarane sip, dagingane Pak nganu ya sip kok lah, sing penting ki Pak Untung ki ndelok. Nek tembunge Gus Miftah ming dietoke rondo. Tur ya nek tembunge Gus Miftah. Tur nek kene Gus dadi Gus lho, Gus Tajib kan Guse Paseban Bantul Barat. Kulon Progo selamat malam, Kulon Progo maaf batal mau nge-like. Tur nek live streaming ki ya sip. Apa meneh ngedeke pengajian akbar GT live streaming. Kan ya nek didit iso kenanggo ning Blitar to. Guys, tur masuke heeh, nek didit ki kena go ning Blitar. Ya santai-santai ki live streaming bersama Gus Tajib, Guse Paseban kan jos kuwi lho. Didukung oleh Pertamina, Henny Mebel Paseban, Henny Mebel Timur Jembatan Segodaya Soho kuwi. Terus ya men TKI THR minimal 50.000 ora. Sing penting ya nek live streaming ki ya sip kuwi. Ya live streaming poso-poso arep bodo kan arep bodo guys. Ya nek live streaming ki ya sip lah apa meneh sisa Habib Syekh ning gone Pak Dalwari. Ya live Gus mboten lah ngopo ngonten. Tur nek live streaming ki ya jos kuwi. Bayarane penak. Tur ya genih apa meneh dekengane Pak Prabowo. Ya nek dadi Gus ki rabine karo santri Krapyak. Ya ora apa-apa nek rabi kuwi kan karo santri Krapyak. Termasuke mbangane Mbak Yuni Abdul lah ra ono untung, ra ono gunane. Kalau nek live streaming bersama Gus Tajib sosial media sip kuwi. Live streaming karo Gus Tajib ya sip.
Tor left. Tor ya sing penting bodo. Bodo sing penting iki nek left ki ya sip apa meneh dagingane Pak Prabowo. Tor ya sip kuwi. Apa meneh omahe tuku ning Paseban. Genah jos kuwi. Tor ya nek dadi Gus ki ya tuku omah Paseban duwe, Groso duwe ngono. Kan rabine karo santri krapya. Rabiku. Tor ya hooh. Pinter ngaji, apal Quran jos kuwi. Nek rabi karo santri krapya. Nek Gus Tajib ki cocoke iki Gus Hana Mustajib ki cocoke iki rabine karo santri. Tale ya Gus Kausar ya delok je. Live soale. Tale ya heeh live. Gus Idam ya nonton. Sing penting sesuk nek Didit iso nggo ning Blitar. Blitar Raya nek Didit. Tolo nek Didit ki ya iso ayo di subscribe sing penting pengajian. Sing penting sone Big Band audio apa dak nek Teh Davin gawane Habib Syekh apal ya Gus. Tor ya sip kuwi do. Live streaming bersama Gus Tajib channel Gus Paseban. Sisuk teko omah ning Paseban to, guys. Tor ya geni kuwi nek teko omah. Omahku kan Paseban duwe sik. Terus tuku sone ya kerekan ren arene 88 ren are. 12 in double plus Twitter. Subwoofer ampline relap gruben. Ya kok ngerti Gus? Ngerti ya? Delok sih. Tor nek live streaming iki ya sip kuwi, bayaran. Tor ya geni kuwi live streaming apa meneh delok seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia. Seluruh Asia Gus, nggih. Tor dadi Gus ya pernah bayaran. Geni kuwi. Apa meneh live streaming pengajian. Sip kuwi live streaming bersama Gus Tajib channel. Ya men followersnya mudai live delok. Tor yang gede je. Live zaman biyen ning gone Pak Untung pas udan deres. Udan-udan live streaming ngomong ke apa ngono. Jos kuwi. Tor nek tuku omah ning Paseban ki ya sip bayaran. Tuku omah ning Paseban ya men kaya Kang Deddy Mulyadi lah. Tor ya men dikai bantuan ro Kang Deddy Mulyadi 20 juta nyimpi. Tor ya sip kuwi nek dadi Gus. Dadi Gus daekane Pak Prabowo ya sip kuwi. Geni kuwi. Tor ya nyeni kuwi lho guys. Live bersama Gus Tajib men kaya televisi swasta sip kuwi. Tor kelingan ning gone Pak Untung wis lah sate eling-eling kelingan sing penting ya omongan masalah Mbak Yuni Abdul to lah patek penting sing penting iki etuk
santri krapyak. Santri krapyak ya pinter ngaji. Termasuk sip pinter ngaji. Ha Gus kok itu santri krapyak ya ora apa-apa to. Toro ya sip kuwi live streaming karo Gus Tajib. Live siarkan langsung dari channel YouTube Gus Tajib Official. Live streaming. Kayaknya pelepekan belah sapi guys, wong arep bodoh iki. Ya sip kuwi nek dadi Gus ki bayaran. Sing bayar ya YouTube. Dadi Gus ki kan ngedike pertama ning tansit, kedua munggah panggung ngono. Madang maksudnya. Tore ya vokalise Jikote Azahir. Sip kuwi, sing penting ngedeke majelisan sholawat. Majelisan. Kan kelingan ning pacar ya majelisan pas kae diusir karo wong wedok. Dikon pindah. Soale ana wong lanang nyenyet. Maksudnya wong sepuh ngono. Ya mending guys, tadi ya dadi Gus ki ya pengak. Delok seluruh Indonesia bahkan seluruh Hong Kong terus Singapura, Thailand. Taiwan maksudnya. Tadi ya sip kuwi guys, live streaming karo Gus Tajib ki. Sip bayaran. Tor ya rabiku karo santri krapyak. Ya ana sing jenenge Nurul. Tor ya Bangane ngiling-iling Mbak Yune Abdul dokter gigi milih rabiku karo santri krapyak. Geni apal Quran, apal Gus, apal ya. Di bojo santri krapyak cik. Tor ya sip kuwi. Kelingan pas ning gone Soimah nempelake sip kuwi. 6 jam meneh. Nek ning Pasiban ki lah nempleke. Ya sing penting ki ya ning Pasiban tetep ana wong lanang-lanang. Wong kuwi ning gone Soimah ya 6 jam. Nempleke mangkate kene jam pira ngono. Sip kuwi. Tor ya dadi Gus ki ya genih bayaran. Bayaran Gus, sing penting konten live streaming. Siaran live streaming didukung oleh Pasiban Bantul Barat. Ngomahe Gus Tajib, Gus Ana Mustajib Official. Tadi ya genah ngene wong Pak Untung delok live soalnya. Kangen apa piye Pak Untung? Ya sesuk tak dolan rono jaluk THR. Tapi bohong, sing penting ya rabiku karo santri krapyak, guys. Ya termasuk nek rabi ki mbukake dalan loro. Siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah. Ora kok bayi. Tara nek live streaming ki ya sip kuwi. Bayarane akeh, sip, jos main kaya televisi ya live. Live Gus, Pemirsa Gus Tajib yang
Anda berada sing penting sisuk ning gone Gusti Dam. Sepil bola Torio Sipui. Paseban gitu. Kan di omah loro, guys. Paseban duwe, Groso duwe. Omahe Gus Tajib loro, Paseban duwe, Groso loro. Groso duwe. Kok Groso loro duwe. Groso duwe, Paseban duwe. Kan ngedeke majelisan ki kan sip bayaran yo penak akeh sing penting yo dekengane Pak Prabowo sip kuwi. Tor yo genah bagus guys nek dadi Gus ki. Apa meneh calone santri kerapiak. Yo ora masalah tor yo nek dadi Gus ki yo penak bayarane akeh ngono lho. Tor yo genah sip guys. Apa meneh ngedeke majelisan, sholawatan, qasidan kuwi sip kuwi. Apa meneh jangan lupa like, comment, and share. Sing penting ki sisuk ki majelisan apa meneh ngendi-endi ana majelisan. Sawalan maksudnya. Terus ya gini. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.